Ini alasannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi tidak suka kalau beragama itu serius, metenteng terus gildah itu kan. Wah kok berat ngono. Tapi nek ada santai-santainya itu kan orang seneng. Makanya Kanjeng Nabi itu didhawuhi Gusti Allah yang pancen daian kon ngajak wong. Hal-hal yang membuat orang tidak suka sama sekali tidak dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Piye carane wong seneng melok itu yang penting. Karena dai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid dharaini amin. Wa min dzalika iku termasuk mengkono-mengkono mulatafae muzae guyone Kanjeng Nabi sing menarik wingi kae utawi anna ajuzan setuhune wong tuwa wedok atat wong tuwa wedok iku ajuz bahasa Arabe nek wong tuwa lanang syekh syekh anna ajuzan sedune nenek-nenek atat sowan nekani ya ajuzan annabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat mangko matur ya ajuz ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul utullah mbok jenengan ndongaake ndonga panjenengan Allah ing Gusti Allah ndonga apa ndonga ing ayyud khilani yen to nglebokno sapa Allah ing ingsun al jannata ing swarga. Nenek-nenek rohan Kanjeng Nabi nyuwun didongakno mlebu swarga. Kula jenengan dongakake mlebu swarga Kanjeng Nabi. Pakola mengko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya umma fulan, mbok fulan. Biasane wong Arab itu panggilan kehormatan itu dengan kunyah. Ya, kunyah dengan menyebut anaknya biasanya anak sing barep. Anak sing barep fulan ya. Ya apa fulan, ya umma fulan. Lanek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang paling santun itu dengan nenek-nenek ini pun juga memanggilnya pakai kunyahnya ya umma fulan. Mbok fulan innal jannata satune swarga iku latat khuluha ajuzun. Ora mlebu ing swarga sapa ajuzun nenek-nenek kan wong tuwek teng swarga mboten nonton Mbak sampean kok njaluk. Dadi ana wong tuwa wedok nenek-nenek njaluk didongakno mlebu swarga Kanjeng Nabi. Ngendikane swarga mboten nonton nenek-nenek. Ngono iku wis wah batin. Apa perasaane piye kuwi nalika iku. Ya ora trima apa jenenge ora trima perasaan kepada abad bahaya tabki. Kala sing ngendika sapa ya rawine lah ya. Apa iki sumbere enggak dijelasno sumbere yang memberi apa hadis itu. Pada habat monggo terus lunga sapa ajus mau bahaya kali saya ajus iku tapki nangis sampai terus lunga ya Allah. Gak didongakno Kanjeng Nabi. Rumangsane ngono. Pakola monggo dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhbiruha anna la tadkhuluha wa hiya ajuz. Jadi
ning riwayat iki iku ana riwayat sing terus langsung nangis didhawuhi Kanjeng Nabi. Ora ngono maksude. Tapi nek riwayat iki wong wis ngantek lunga. Mulane Kanjeng Nabi ndhawuhi sekabat-sekabate, akhbiruha. Kandhani kok nangis iku. Ngandanono sira ha ing ajus ana setuhune. Jannah iku latat khuluha ora mlebu ing jannah wa hiya kali utawi ajus iku ajuzun nenek-nenek. Ya kandhani swarga iku engko ora mbok leboni dalam kondisi kamu tua. Artinya engko kowe dadi nom nek mlebu swarga iku dinom-nom neh ngono lho. Jadi tidak ada di swarga wong tuwek gak ono. Nenek-nenek ra ono. Jadi kamu nanti masuk sana ya tidak dalam kondisi nenek-nenek kaya saiki iki. Innallaha sedune Gusti Allah taala iku yaqulu dawuh Gusti Allah taala uruban atraba. Ora sih uruban para pecinta atroban sing sepantaran. Jadi gak ono sing tuwa sing nom gak ono, sepantaran kabeh. Cek ning dunyane tuwik apa nom apa nanti di sana sak pantaran kabeh. Sak pantaran kabeh. Wa makna kaulihi utai maknane dawuh Allah atroban ai mutasawiyatin tegese padha kabeh fi sinin wahidatin ing dalem umur kang siji ya. Umure padha kabeh ana sing kandha selikuran ana sing padha pokoke racak. Nah, bahasa Jawane racak ngono. Mbah ning kene tuweke kaya sing nyuwun pirsa Kanjeng Nabi, nyuwun donga Kanjeng Nabi iki utawa sing luwih enom pokoke engko nanti dadekno racak kabeh ning gone swarga. Jadi iku guyone Kanjeng Nabi kadang-kadang ngono iku. Wa kana sallallahu alaihi wasallam katsiran mayab tasim. Ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku kathiron akeh sering sekali kathiron sering banget yap tasimu mesem ya Kanjeng Nabi fi wujuhi ashabihi ing dalem rai-raine sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hina yalqahum nalikane metuki sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing ashabuh wa fi hadisi lan ing dalam pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilaihi marang ashabu talattufan krana lelembut bihim kelawan ashabu wa mu'anasatan lan nggutukake bikin orang nyaman itu ndak enak itu. Mu'anasah itu kowe nek ambek kancamu sing cocok iku kowe ngobrol geneman tengok-tengok bareng iku nyaman itu lho. Enakan. Mek geneman ngobrol-ngobrol ya enak. Udat-udat tok ya enak, ngerokok ya enak. Itu jenenge mu'anasah. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah satu cirinya itu kepengen semua orang itu apalagi sahabat-sahabatnya itu merasa nyaman dengan beliau. Beliau itu mulanya menghadapi sahabat-sahabat itu banyak tersenyum. Tidak pernah merengut, tidak pernah jaim, jaga image supaya wong do wedi yang nuduhno wibawane enggak. Kanjeng Nabi wajahnya berseri, banyak tersenyum. Ngendikan juga banyak senyum. Supaya mereka itu merasa disayang dan merasa nyaman.
mu'anasatan lahu. Mu'anasatan. Ana sing wong iku ya omong-omongan ambekan gurune, kiyaine, durane. Iku ora iso bebas ngono. Sungkan-sungkan terus ngono. Akeh-akeh ngono sungkan. Aku ngomong ngene engko ndang disengeni karo kiai. Ana rasa sungkan rikuh piye. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi itu bersikap sedemikian rupa sehingga sahabat-sahabatnya itu nyaman, tidak riko, tidak karena Kanjeng Nabi tahu lah mereka itu ngingeti Kanjeng Nabi rapati wani kok, ora wani ya. Ngono sing wong ketemu Kanjeng Nabi itu langsung ndrodok gak karu-karuan iku ya tahu. Kuwi lha apa? Aku iki wong biasa ya. Aku ya kadang-kadang mangan gereh barak. Aku koyo ngantek ngono iku lha apa? Imu anasatan lahu. Taqulu Ummu Darda. Ummu Darda iki garwane sahabat terkenal iku Abu Darda. Ya. Termasuk orang yang dihormati seperti Abu Bakar Siddiq, seperti Abu Dzarrin. Makanya orang jarang menyebut namanya yang asli, tidak pernah. Nyebutnya Abu Darda, Ummu Darda. Dengan kunyah. Takulu ngendika sapa Ummu Darda, karena Abu Darda nyeritakno suaminya, nyeritakno garwane ya. Karena ana sapa Abu Darda iki bapake Darda iku ida hadatsa hadisan. Nalikane ngendikan hadisan ing pengendikan tabasama. Bojoku iku bapake Darda itu nek ngomong sih mesem. Pakultu mongko tak lokno, pakultu mau ngelokno sapa ingsun. Negur sapa ingsun. Layak ulunan kok aja ngantek lho. Ya kulo ngucap sapa anas manusa innaka ahmak, sedune sira iku ahmak wong bento. Kowe engko aja ngantek diarani wong bento ya. Ae bisa babitas basumika tegese sebab tukmu gawe mesem fi kalamika ing dalem omonganira. Bojoku iku mesem-meseman ngono. Geneman ya mesti mesem. Oh tak lokno iku Mas omong mbek wong mbok aja mesem-mesem. Nek dilokno wong geblek lho. Wong bintu geneman kok mesem. Kan ora umum geneman mesem-mesem. Mesem-mesem diarani ahmak lho. Biasane sing geneman kakean mesem ku pancen ahmak. Sing gak iso ameh ngomong apa. Lah tahu sih ngono. Guyu. Sampeyan kemudian asline. Dadi guyu tok. Ora apa meneh mbok takoki sing sulit-sulit tambah guyune kekel ndekne. Lah iki bojone kuwate nek diarani bintu ngono lho. Pakola mongko ngendika sapa Abu Darda bojone Maraitu kata andani ya aku ora ningali. Au sakun minar rawi. Au sami itu. Jadi sing riwayatno tentang Abu Darda ini ragu-ragu. Apa Abu Darda ngendika maraitu apa masami itu. Aku tahu ora tahu roh. Utawa aku ora tahu krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhaditsu hadisan. Ngendikan ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hadisan ing pengendikan illa tabassama. Kejaba mesem sapa Kanjeng Nabi. Mulane fakana mongko ana sapa Abu Darda idza haddasa nalikane ngendikan Abu Darda hadisan ing pengendikan tabassama, mesem ittibaan krana ngetutke niru li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Biyen sahabat-sahabat kepengin sak mlakune, sak ngunjuke, sak apa-apane kepingine niru itibaan bi Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Abu Darda itu angger ora tahu tumon Kanjeng Nabi ngendikan kok gak mesem gak tahu. Jadi ngendikan sing diketahui oleh Abu Darda pasti mesem Kanjeng Nabi nek ngendikan. Ngendikan kalau sapa wae ambek mesem. Mulane ditiru. Beliau sendiri meniru Kanjeng Nabi kalau ngendikan mesem-mesem. Dilokno garwane ya, "Lho, aku iku gak tahu teman Kanjeng Nabi ngendikan ora mesem gak tahu." Wah, tak tutno. Wa kana Abdullah ana sapa Abdullah al-mulaqabu baina sahabah bi khimar. Ana biyen jenenge sahabat dijuluki khimar ku ana. Khimar itu keledai ya keledai. Cara Jawane apa kene ya khimar iku. Gedene mok sak dhuwure wedhus ngono tak dhuwure wedhus. Ayo rasane ngungkuli jaran. Itu khimar jenenge, keledai. Ada wong-wong Arab barang iku nek apa nggo barang akeh ya khimar iku sing dikongkon nggawa. Mergo rasane ra karuan. Ngungkuli jaran. Iki ana sahabat jenenge Abdullah dilakopi dijuluki baina sahabat di antarane sahabat-sahabat bi khimarin an khimar. Soale dik niku sering yudhiku Rasulullah, guyokno ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bakana lan ana sapa Abdullah iki Yahdi menghadiahi sapa Abdullah li Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-ukkata ing nek saiki ya sak botol ukah itu nek girbah itu ada banyu, ada barang-barang cair yang gede, sak wedhus gedene. Nek ukah iki mok sak sikile wedhus ngono to. Lulang sak sikile wedhus dienggo ada samin, dienggo ada madu, bangsane ngono kuwi. Iku ukah. Kira-kira nek isine ya sak botolan ngono to. Tapi nek grebo iku sak wedhus. Umpamane terdiri dari wedhus utuh. Jadi wong Arab iku nek nyembelih wedhus kadang-kadang nyembelih dhewean ngono, gak ana wong kene nyembelih wedhus kan wong pirang-pirang sing nyekeli sikile bangsane. Gak. Wong Arab ya ora dindaki ngono ae sikile papat terus diongok dhewe ngono. Bariku terus digebuki rata terus disebul. Kowe gak kuat nyebul. Wong Arab sebul melendung gede. Gebukine. Sebulne gebukin. Ngantek engko terus diwarut serut metu daginge kulite melompong. Kulit sing melompong iki engko ada banyu jenenge girbah itu. Grebo nek wong Jawa maknane grebo mergo ning kene gak ono ya saka girbah itu. Lah sing cilik iku kira-kira ya saka sikil ya. Cilik iku ada madu, iku ukah. Ngeki ukah sak ukah ngono mau ya sak ukah wong ning kene gak ono. Minas sami saking samin itu minyak hayawan. Kene ana minyak nabati, ana minyak hayawan. Amin itu dari apa namanya lemak unta pokoknya lemak. Awil asal utawa madu ukah itu. Au ini sakun minar rawi. Jadi si Abdullah yang dijuluki khimar mau hadiah Kanjeng Nabi ku
mbah Samin mbah Madu lah pokoke ning gone Ukah. Sumaya ji'u bisa khibiha mongko teka sapa Abdullah bisa khibiha kelawan kang duweni Samin mau fayakulu mengucap aktihi as-sama menehono sira ing Kanjeng Nabi as-samana ing saman. Iki nek ning gone riwayat liya iku Abdullah iki Nuaiman. Jadi ana wong sing gawene ngguyokno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nek ning gone riwayat sing populer iku jenenge Nuaiman. Nuaiman itu salah satu sahabat Ahlul Badr. Mulane senajan celelekan bahkan kene ngombe arak barang tapi nek mbok pisoi gak oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku gawene apa jenenge? Nek cara saiki ya gawe gaduh lah. Pokoke wong ben guyu apa tapi kelakuane memang guyokno wong Kanjeng Nabi kekelen. Antara lain ya iki sing dianuno ning kene Abdullah Al-Mulaqab bil Himar itu. Jadi hadiah ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditakoki iki hadiah kok ndi? Kok Abdullah nek ning kene ya. Ning kono nek cerita-cerita sing liyane iku Nuaiman. Kon dikono Nuaiman. Tapi bakule njaluk duwike ning gone Kanjeng Nabi ngono lho. Kon bayari Kanjeng Nabi. Hadiah kok kon sing kon bayari sing dihadiahi. Iku nek gak lucu lah gak ono iku. Kanjeng Nabi ngekek-ngekek. Nalika tukang bakule madu iku muni menika wonten ingkang hadiah dhateng panjenengan pun terus jenengan sing bayari. Wis ngerti Kanjeng Nabi wis Nuaiman iki sing kelakuane. Ana wong niku Kanjeng Nabi. Qala Syekhuna Al-Qattani dawuh sapa Syekhuna Al-Qattani Imam Qattani fi Taratib ing dalem kitabe At-Taratib Al-Taratib lengkape At-Taratib Al-Idariyah itu tapi Al-Qattani At-Taratib Al-Idariyah. Turjima dibikin biografi, tarjamah itu biografi. Turjima digawe biografi lahu kedue Abdullah fil Isabati ing dalem Isabah. Iki kitab Isabah iki agungane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Al-Isabah litamyizis sahabah. Kitabe Ibnu Hajar ana sing jenenge Al-Isabah fi tamyizi as-sahabah. Iku dikandakno nek Abdullah iki pancen termasuk biografine yang ada apa ngirim hadiah ning Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tapi nagih ning Kanjeng Rasul. Batul Jimali Suwaibit bin Harmalah Al-Abdari. Juga dijadikan biografi li Suwaibit bin Harmalah Al-Abdari. Mestinya ada tambahan sitok ya Nuaiman. Jadi yang sing lucu-lucu itu sing ditulis dalam apa namanya Adabul Islam atau Adabul Arab itu 3 itu.
Iki Abdullah al-Mulaqab bi Khimar, Nuaiman, Suwaibid. Kadang-kadang dirancukan ini. Jadi cerita lucune Nuaiman godani Suwaibid, Suwaibid godani Abdullah. Mereka ngguyokno Kanjeng Nabi iku ceritanya banyak tentang 3 orang ini. Sing terkenal Suwaibid karo Nuaiman iki. Jadi padahal itu Ashabul Badri. Itu suatu ketika di dalam perjalanan itu sing bagian nggawa logistik sing dipasrahi sahabat Abu Bakar untuk menjaga logistik itu, makanan, minuman sak piturute. Itu Suwaibid. Nuaiman Rasul terus njaluk Suwaibid. Durung kaya mangan, njaluk mangan. Aku Rasul. Ora iso. Kok nek dianu sahabat Abu Bakar gak wani aku. Mbok sahabat Abu Bakar aku sing anu. Lah iki akhire terus dikeki wean apa jenenge Suwaibid mbek Nuaiman kuwi. Sahabat Abu Bakar iki sapa ya? Nuaiman. Lah kok ayo. Mau nggih pun kula kandhani wong niki mboten asal iki ambek maksa mawon terus sahabat Abu Bakar aku sing anu. Endi wong ya? Ngono iku Suwaibid iku mbah diapakno mbek sahabat Abu Bakar. Iku terus kandha karo wong-wong kampung ning kampung sing diliwati iku. Kowe nek kepengin tuku budak aku ndek budak murah. Wonge rasa tapi murah. Tapi ya iku kowe tak kelakuane ya ngono kuwi nek kowe gelem tuku ya tak kandhani kelakuane. Ini gak tahu gelem diarani budak gak gelem. Wis mesti kowe nek barani budak mesti mau dene. Mulane seret ngono ae. Iku sing didingi iku sahabat Abu Bakar, kurang ajare. Wah, jene kok sahabat Abu Bakar, wong liyane kan lho iku. Amirul Mukminin, mabur ae kowe iku. Iku ana sing ngono iku. Suwaibid Nuaiman. Jarene Syekhun Al-Qattani fi taratib fi tamyizil sahabat fi taratibil idariyah iku ning gone kitab Isabah li tamyizil sahabah taklifnya Ibnu Hajar Al-Asqalani itu bukan Abdullah ini yang melakabkan tapi Suwaibid sebutkan wa dzakara qadaya min afalihi lan nuturke ya sahibul Isabah mau qadaya beberapa qadiyah jamaah qadiyah beberapa masalah min af'ali saking perbuatan-perbuatane Suwaibid. Ora mau terima iku mau ngirimno asal karo Kanjeng Nabi terus njaluk dhuwit. Fadzakara mongko nutur apa iki apa jenenge Syekhuna Al-Qattani annan nabi satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku dohika ngujeng Kanjeng Nabi wa ya Kanjeng Nabi wa ashabulan sahabat-sahabate Kanjeng Nabi minha saking kelakuan iku mau akhwal qadha afalihi khaulan kamilan setahun penuh. Guyu jadi kelingan guyu. Wong iku kelakuan ngono iki. Ngirimno hadiah kok sing dikai hadiah kok ngon bayar. Wa min karimi usratihi lis ashabi. Lan iku termasuk
mulyane murahe pergaulane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di ashabi marang sahabate. Kanjeng Nabi menggauli mempergauli sahabat-sahabatnya itu dengan mulia sekali. Di antara lain wa min karimi usrati ashabi mau tai keterangan ja kang temeka ya ma fil hadis yang dalam hadis annal habasyah ja'u bi khirabihim yal'abuna fil masjid. Annal habasyata setune wong Habasyah itu saiki Ethiopia karo Eritrea itu. Jadi ning Afrika bagian barat ya, Afrika Barat. Biyen panggonan hijrah yang pertama sebelum ke Madinah itu Habasyah. Sayyidina Utsman pernah ning kono. Ana wong-wong Habasyah, orang-orang hitam ya. Wong ireng-ireng Afrika. Ja'u padha teka ya Habasyah bi khirabihim kelawan senjatane biasanya tombak ya khirab. Yal abuna dolanan ya Habasyah fil masjid ing dalam masjid. Ning masjid to dolan. Ini pencak silat iku niku nganggo main nganggo senjata iku. Wong Habasyah. Fakana al-Mustafa mongko ana sapa Kanjeng Nabi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam yurihim mirsake ing Habasyah mirsake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Habasyah mirsake li Aisyata maring garwane Sayyidatina Aisyah ya merohake terus delok-delok iku Habasyah nari-nari lho jadi yang merohke ada itu Kanjeng Nabi merohake garwane dijak ndelok iku maksudnya Habasyah itu wa iya kali utai Sayyidatina Aisyah iku muttaqiyah leleangan ala mangkibi ngatasi pundake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yo mesrane Kanjeng Nabi. Dijak delok wong menari. Wong Habasyah itu. Akeh main-main senjata ngono iku Siti Aisyah didoi, yurihim ku didudoi mereka itu. Wa fi riwayatin lan iku sebut ana ing suwijining riwayat lain bukan yal abun tapi kanatil habasyatu. Ana sapa al habasyah ana iku yarkusuna menari-nari. Mane terus sing dienggo dalil oleh menari itu kan itu. Ana sing muni oleh menari, ana sing oleh melihat tarian, itu dalile ya iki ya. Mergo ana habasyah yarkusun. Waya kuluna lan padha ngucap ya Habasyah Muhammadun abdun saleh ngono ape nari-nari. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad iku abdun kawula salihun sing saleh ya. Aman. Saleh itu orang yang patut, orang yang pantas. Kanjeng Nabi ya pantas jadi pimpinan, pantas jadi pengarep, pantas jadi imam. Mantap. Kultu komentar sapa ingsun, bakal sahabat lan teman-teman tetap valid sahih. Apa anna ba'da kibarus sahabati setuhune sebagian penggede-penggede sahabat termasuk penggede-penggede sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat-sahabat gede-gede itu. Hajala itu menari
tarian yang khusus sing gawene wong Arab-Arab iku sing zipin apa-apa jenenge ya. Kaya wong mlaku-mlaku tok, menggo, mlaku-mlaku menggo ngono iku apa ya. Tarian kowe gak tau roh wong Arab-Arab iku ya. Wah, gak tau. Wong Arab-Arab iku nek nari itu beberapa orang, 2 orang ya, jadi minimal 2 orang lah. Mlaku mono menggok rene. Zipin apa jenenge. Iku hajal. Menari khusus. Ora kok nari serimpi barang ngono iku. Tari kan macam-macam iku. Ana tari serimpi, ana tari apa jenenge? Kecak, ana tari macam-macam. Tarian hajal itu tari yang hanya seperti jalan terus ana gerakan-gerakannya sithik ngangkat kaki sedikit menggok. Kowe gak tau roh ngono. Ning gone sing gak ana wong Pekalongan. Pekalongan iku ana gone Habib Lutfi barang ngono gawe nek Samar itu mengadakan apa jenenge muludan. Itu kan ada saat-saatnya Samar berpengajian begini Samar itulah kayak semacam pesta no. Mangan-mangan terus nyanyi apa selawatan ambekan iku hajal itu tarian zipin itu kowe buka YouTube zipin ngono menawa metu iku tarian-tariane wong Arab ya. Biasanya ya lagu Yaman itu, lagu Yaman, lagu Baina yadai ana ing ngarsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku dienggo dalil oleh. Tapi ya karena yang dibuat dalil hajal jadi terus pirang-pirang rinciane pirang-pirang. Aku tahu melok diskusi tentang tari menari ning Malaysia ya. Ambek Gus Dur tungguyu man. Jadi ngantek di senti niku kaki ke atasnya berapa senti. Kalau sekian senti haram, kalau sekian makruh, kalau sekian boleh. Jadi tarian itu disesuaikan dengan hajal yang ada. Padahal ini juga ndelok dhewe lho, hajal itu dikira-kira ngono ae. Tapi kok iso merinci nek semene senti iki keduren haram. Sak ngisore makruh. Nah nek semene ora makruh. Halal. Kanjeng Nabi mirsani sekabat-sekabat besar, enggak sekabat cilik, enggak baca kecil-kecil enggak sahabat besar. Nanti sing iku melakukan tarian-tarian khusus itu. Kanjeng Nabi mirsani wa huwa khalitai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru mirsani Kanjeng Nabi. Wal hajal wa ya hajal iku roksun tarian ala hayatin mahsusatin ing atase gaya sing tertentu khusus. Jadi ora kaya tari-tari liyane, tari kecak bareng iku. Jadi ini ana mulane banyak itu sing Habib Lutfi, Habib Quraisy barang itu gawene iku hajal itu. Nari-nari. Cara kene zipin. Nimo menggak-menggak tok mlaku biasa menggak. Sikile diangkat, menggak neh rono tok zipin. Tapi mergo tabuhane pas dadi enak ono didelok menggak-menggak. Iku dalile iki.
Warawa Ibnu Sa'din lan riwayatake sapa Ibnu Sa'ad anan nabiya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Ja'far marang Ja'far. Ja'far iku adike Sayyidina Ali kan. Dadi bin Abu Thalib, Ja'far bin Abi Thalib. Asbahata khalqi wa khuluqi Ja'far. Ja'far dadi mbekan Kanjeng Nabi misanan. Mergo Abu Thalib itu dulure Sayyidina Abdullah. Abdul Muthalib kagungan putra pirang-pirang itu, ana 10 apa pira itu sing cilik dhewe Sayyidina Abdullah. Ramane Kanjeng Nabi. Sing tuwa dhewe Abu Thalib, ana Abu Lahab barang itu termasuk jenenge Abdul Uzza. Lakopane Abu Lahab, dilakopi Abdul Muthalib Abu Lahab, raine merengana putih semua abang. Ja'far ini putrane Abu Thalib. Putrane Abu Thalib, padha karo Sayyidina Ali. Padha karo Sayyidina Aqil, putrane Abu Thalib juga banyak juga. Nah, Ja'far iki satu saat didhawuhi Kanjeng Nabi, asbahta kowe kok mirip khalqi ing bentuk fisikku wa khuluqi lan perangaiku. Wah seneng awakmu iku memper aku memper. Dadi nek kepengin roh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ora menangi ndelok Ja'far itu. Mana Ja'far itu fisiknya mirip dawuh Kanjeng Nabi iki. Awakmu iku kok mirip fisikku, mirip perilakuku, pekertiku. Wah, krungune seneng banget dipadakno karo Kanjeng Nabi ya. Faqama mau ngadeg jigirat sapa Ja'far fakhajala. Terus nari-nari kesenengan lah. Oh, dianggap padha karo Kanjeng Nabi fisik dan perilakunya. Ngadeg fakhajala. Kaula Rasulillah ngubengi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, mubeng-mubeng senengi. Ae daro maksude khajala kaula iku daro ngubengi Kanjeng Nabi. Wa fi riwayatin lan ing iku kesebut ana ing riwayat liya utawi ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li aliyin ning ngene Ali kangane Ja'far. Satu riwayat Ja'far atau riwayat iki Sayyidina Ali sing didhawuhi Kanjeng Nabi anta minni wa ana minka. Iku secara makna hampir sama dengan asbahta khalqi wa khuluqi. Tapi ini tembunge nalika dawuh niku Kanjeng dawuh Kanjeng Nabi niku Sayyidina Ali anta minni. Utawi sira Ali ku minni saka ingsun wa ana utawi ingsun iku mingka saka sira. Artinya sama. Ono ya kok aku ya kok. Wa qala li Zaidin, Zaid bin Thabit. Jadi kita itu sak pantar-pantar ngono lho, sak kakang adi. Sing cedhak karo Kanjeng Nabi, anak-anak muda pada Sayyidina Ali, Ja'far, luwih cilik Aqil, terus Zaid bin Thabit sing dulu pernah dijuluki Zaid bin Muhammad karena diambil sadurunge ana ayat tentang keturunan itu zuriyah itu Mama Muhammadin itu apa terus itu sadurunge turun ayat itu Zaid itu dikenal sebagai Zaid bin Muhammad. Iki sing dimaksud Mas. Jadi Kanjeng Nabi dawuh karo Ja'far asbahta khalqi wa khuluqi dawuh ning Sayyidina Ali anta minni wa ana mink wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li Zaidin marang Zaid bin Thabit
anta akhuna wa maulana. Anta utai sira iku akhuna dulurku wa maulana lan bendoroku. Jadi tiga-tiganya iku wis meneng kabeh kok dilem Kanjeng Nabi ngono. Kitoke dilem padha, kitoke Faqama salasah mongko jumeneng sapa salasah wong telu, Sayyidina Ja'far, Sayyidina Ali, Sayyidina Zaid. Kulluhum sekabehane salasah fahajalu. Lho nari kabeh, nari khas niku ya. Kaulahu ana ing seputare Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa baina yadayhi lan ana ing ngarsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi jelas iki nek khajal itu ora apa-apa dilakukan oleh sahabat-sahabat besar di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pisan. Wa fi riwayat lan iku disebut ana ing siji riwayat meneh inda Abi Dawud ana ing hadis Abi Dawud faqama. Jadi nek mau faqama salasah kullu. Tiga-tiganya Sayyidina Ali, Sayyidina Ja'far, Sayyidina Zaid mendengar dawuh Kanjeng Nabi terus mutari Kanjeng Nabi, nari-nari. Nek ning gone riwayat Abu Dawud faqama Ja'faru. Monggo jumeneng sapa sahabat Ja'far, sahabat Sayyidina Ja'far fahajala. Monggo menari khusus ya Ja'far. Wa qama Zaidun anjemeneng sama Zaid nalika dia didhawuhi Kanjeng Nabi anta akhuna wa maulana fahajala. Monggo juga menari khusus ini. Qalal Iraqi. Jadi perbedaannya hanya kapan jumenenge nek dik mau kan jumeneng bareng kayak serempak faqah masalah. Nah iki sing ning gone Abi Dawud itu sendiri-sendiri. Ja'far berdiri, terus ketika Kanjeng Nabi Dawud ini sahabat Zaid berdiri. Qala al-Iraqi wa sanadu hasanun. Sanate riwayate Abu Dawud iki hasanun bagus. Qala al-Hafidz As-Suyuti ngendika al-Hafidz As-Suyuti. Al-Hafidz itu ahli hadis ya yang apal sekian puluh ribu hadis. Neng kene disebut ahli apal Quran, salah kaprah neng kene iki. Mulane itu sono Jamiatul Qura wal Khuffat. Loko hafid. Mestine nek istilah sing bener iku nek Quran iku hamilul Quran. Nek hadis hafizul ahadits. Imam Suyuti disebut Al-Hafidz karena hafal puluhan ribu hadis. Qala Al-Hafidz As-Suyuti wa dzalika min ladzatil khitab. Utawi mengkono sampai khajala, sampai menari mau sahabat Sayyid Ali, sahabat Ja'far, sahabat Zaid menari khajal mau, menari khusus mau. Min ladzatil khitab saking dene kenikmatane khitabe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nikmat banget disebut memper Kanjeng Nabi ya. Asbahati khalqi wa khuluqi. Yang mendengar itu langsung otomatis nari-nari. Anta akhuna wa maulana. Wah, mendengar itu dari Rasulullah, dikhitabi Rasulullah seperti itu. Wah, saking nikmatnya ngantean joget lah, saiki ini joget ya. Joget-joget. Walam yungkir lan orang ingkari alaihi ing atase khajal mereka itu zalik mau. Sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi pirsa itu tidak ngujub juga lah, gak di, ya berarti itu boleh.
Qultu komentar sapa ingsun waqat akhrajal Baihaqi anil Muthalib bin Abdullah. Teman-teman ngetokake sapa Al Baihaqi Imam Baihaqi anil Muthalib sang Al Muthalib bin Abdullah ngetokake ing hadis anna Rasulullah satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh Kanjeng Nabi ulhu wal abu dolanan ora kabeh wal abu mainlah kalian semua diajeni Kanjeng Nabi iki gak tau diwaca mek ustaz-ustaz munak kowe kurang ajar dadi kayaknya ora tau diwaca mau balik-balik ya gak tahu maca hadis iki ora tahu Kanjeng Nabi dawuh kon main ulhu lelahan itu sesuatu yang bikin lupa gitu. Kowe nyanyi dangdutan selalu sembayang barang ngono mergo lelahan. Lah iki malah diperintah Kanjeng Nabi, lho ngono. Do lelahano wal apu lan main. Soale napa? Pak ini mongko sedune ingsun iku akrahu. Ora seneng sapa ingsun. Biasanya dimaknani gedeng, aku gak pati srek maknani gedeng akrahu ya ora seneng ngono. Kosok wangsule demen. Aku ora seneng ora demen ayyura yen to ditingali fidiniku ing dalem agama ira kabeh hildatan ing keras. Masya Allah, ampek jarane. Aku gak kepengin agama disawang ngono, ampek ngono. Medeni wong ngono, keras ngono. Dadi ana dolanane barang. Jadi nek maca juga harus utuh ya. Aja mbok el abu ngotok iku mandek kowe. Ini alasannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi tidak suka kalau beragama itu serius, metenteng terus gildah itu. Wah kok berat ngono. Tapi nek ada santai-santainya itu kan orang seneng. Makanya Kanjeng Nabi itu didhawuhi Gusti Allah yang pancen daian kon ngajak wong. Hal-hal yang membuat orang tidak suka sama sekali tidak dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Piye carane wong seneng melok itu yang penting. Karena dai. Nah, iki ana dai kok wong malah melayu ya gendeng. Wa akhrajal hakimu ana Aisyata rafa'athu wa akhrajalan ngetokake hadis sapa al hakimu Imam Hakim ana Aisyata saing Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhu wa rafa'athu lan ngunggahake marfu'ake Sayyidati Aisyah ing hadis sing ditokno al Hakim iki. Hal kana ma'akum min lahwin ana ta ana ma'akum satane sira kabeh apa min lahwin lelahan main-main hiburan kreasi fa innal ansara monggo setuhune sahabat-sahabat ansar iku yuhibbunal lahwa demen sapa al ansar Allah wa ing lelahan. Ya. Well, gak tahu dolanan, gak tahu main-main kenapa. Sahabat Ansor biyen seneng banget lelahan kuwi. Kowe kok saiki apa metentang-metenteng ngono kaya. Luwih ngerti agama kan luwih ngerti Ansor timbangane kowe. Wa fi hadza ing dalem iki iku dalilun dalil baik ma akhrajaul Baihaqi maupun al Hakim iku dalilun dalil li talabi tarwihin nafsi kanggo golek tarwih itu kepenake jiwa rekreasi kadang-kadang kowe iku aja serius terus ada rekreasi tarwih untuk
mengenakno jiwa. Idza saimat nalikane bosen ya nafas, karena karakter dari jiwa manusia itu bosen. Apik lah iku nek kowe terlalu serius iku iso bosen. Untuk supaya tidak bosen, lalu ada yang namanya lahu, rekreasi itu. Kowe getunu terus sinau terus. Kowe iso saim tum itu kowe jadi jenuh. Kowe ndak jenuh terus latihan pidato, ngono keplok-keplok ngawas. Itu tarwihun nafsi jenenge, tarwihun nafsi. Wajalaha lan kanggo apa di samping tarwihun nafs, mencari litolabi tarwihin nafsi idza saimat, wajalaha lan golek mengkilate nafas. Mengkilat itu logam-logam sing anyar ngene kok mengkilat, tapi nek suwe terus berkarat gak ketok mengkilate. Mulane wajalaha idza sadaat, nalikane sadaat iku karaten. Apa cara Jawane apa? Berkarat. Nayeng ya. Idza sadaat nalikane nayeng, ya nafas. Jadi jiwa itu bisa berkarat itu. Maka perlu digilapno. Carane itu tarwih. Bilahwi, dengan cara lelahan, rekreasi saiki niki walib lan main-main al-mubah sing diwenangake, aja sing haram, hal-hal yang dibolehkan. Ada rekreasi, piknik kemana lah, munggah gunung apa, ndelok wit-witan, ndelok segara sak itu. Bundel waqat kana aktsaru dhahki sallallahu alaihi wasallam wa at-tabassum. Waqat kana lan teman-teman ana apa aktsaru dhahkihi, akeh-akehe ngujenge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya aktsaru dhahkihi iku at-tabassumu mesem. Jadi ini Kanjeng Nabi disebut-sebut dhahika itu sebetulnya banyakan adalah tersenyum. Bukan ketawa ngakak kayak kowe enggak. Enggak tahu Kanjeng Nabi ngakak-ngakak enggak tahu. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yulatifus sibyan. Latif itu ya ngelus. Ngelus itu artinya menyenangkan anak-anak kecil. Wa yusallimu alaihim lan uluk samam ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi mengatase sebyan. Arang-arang ngono. Pemimpin kiai uluk salam cah cilik gak ono. Ning TK terus uluk salam Assalamualaikum jum gak ono. Kanjeng Nabi gak ilati piye diundangi cah cilik diuluk salam Assalamualaikum. Wayam sahulan ngusap sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ruusahum ing sira-sirahe sebyan. Nabi nek ketemu cah cilik diuluki salam, dilus-lus sirahe. Weneng cah cilik iku. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ahyanan kadang-kadang iku yasufu barisno Kanjeng Nabi Abdullah wa Ubaidillah wa katsirun lan oke terus piye min ana mine Pak ka ono wa katsiran gak ono mane gak ono alif gak katsiran enggak.
Nek ngono ya Kusair, ya sufu Abdullah wa Ubaidallah wa Kusairan. Kusair iki yo gak kasihan. Jadi Abdullah, Ubaidillah, Kusair iku Banil Abbas, putra-putrane Abbas. Abbas itu pamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Al Abbas itu putrane Abdul Muthalib juga. Jadi Al Abbas, Abu Thalib, Abu Lahab itu nanti Abdullah ramane Kanjeng Nabi itu sak saudara semua. Anak-anaknya Abbas itu Abdullah, Ubaidillah, Kusair. Dibarisno ngambil Kanjeng Nabi. Dibarisno sumayakul mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man sabaqa ilayya falahu kadza wa kadza. Masyaallah Kanjeng Nabi ya. Ambek bocah-bocah cilik ini. Sapa wonge dibarisno sik ya. Kalian ini Abdullah Ubaidillah Kusair. Sapane sing sabako disiki ilaya marang ingsun balapan ya. Sing iso sampai finishne aku, tekan aku dhisik dhewe. Palahu kadza engko tak perseni iki. Wah, seneng. Qala fayasbiquna ilaihi. Mongko dawuh sapa rawine iki ya. Fayasbiquna mongko balapan apa Abdullah Ubaidillah lan Kusair ilahi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fayaqauna mongko coblok. Ya qauna ceblok iku ngrungkepe ya tiga-tiganya ala dhahri ngatasé gigire Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa sadrihi lan dadane Kanjeng Nabi tuwabrak. Ana sing geger ana sing dadane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayal tazimahum mongko ngekep sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing Abdullah Ubaidillah wa Kusair mau wa yuqabbilahum wa yuqabbiluhum lan ngecup Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Abdullah Ubaidillah lan Kusair. Bayangno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambek bocah-bocah apike kaya ngono. Mergo balapan nabrak Kanjeng Nabi ana sing dodone ana sing gigire Kanjeng Nabi. Ngono terus dirangkuli kabeh Kanjeng Nabi disun karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idza raja'a Allahu a'lam.